Hai pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya di channelku Inaria di Wiswe banget gak gawe konten pemirsa, konten gawe konten receh. Dino iki apa nih kegiatanku gawe bantal. Wis enek pirang minggu ya? Seminggu gak gawe konten, 2 minggu lebih deng. Rasanya kaku neng cangkem. Aduh. Sing dhuwur cekikian, gue cekikian ra jelas. Ale review madang dilereni sik pemirsa. Iki lagi nggawe sesuatu sing iso menghasilkan cuan yo. Wingi review madang terus, madang terus. Awake ngantek bunder lebar. Saiki leren sik. Golek duit sik. Kapan-kapan meh opening gawe apa ya? Enggak apa Han? Gawe koyo model gajah lho no, Han, tapi sing ning lampune jero ni. Dikai lampu. Lampu sing warna-warni ka lho Han. Oke, oke. Ini saya ini bantal, pesanan bantal pemirsa. Bantal geturu. Sing pengen apa? Pengen ngerti dodolan kok kowe yo bantal, yo sendal, yo sepatu, yo. Wae lah sing penting halal. Tetap semangat wanita. Angguh sing senengane golek cuan. Golek cuan dan mengumpulkan cuan. Mana suaranya? Wis suara enggak konten ya, Han? Rong minggu lebih ya. Aku jarang. Enggak, maksudnya ibu itu. Iya. Karena agak ribet pemirsa, ribet. Anu apa? Alhamdulillah, ngarep pesenan. Kirung sempat gawe konten konten receh. Mbah Bubang jalan nyusok ke ya timbang ibuku, ibuku ternyata keselen ya. Belum sempat tunggu. Nah esok kegiatannya masya. Penahan rasanya berarti pijete. Bang mana pora? Kutungguyu tapi tak empat. Kutungguyu tapi tak empat. Emang itu ngempet guyu? Bikin konten receh. Enggak, orang apa-apa sih, cuma pengen apa ya gue histori kehidupan karo keluargaku. Enggak aneh masuk apa-apa, tapi nek bisa menghasilkan cuan ya alhamdulillah, berarti rezekiku toyo ra. Dulu apa kue Hian? Sampean? Hah? Sampean dulu apa? Adi, anu, taruh di sana. Ada Hani, peteng, mulai. Peteng bisa.
Gek kayak wala-wale lucu ya. Orang ini lah pokoknya aneh. Terima kasih ya, ini pesenan Bunda. Siapa namanya ya? Lupa aku. Yang temennya Mbak Trisni itu loh, Dek. Bu, siapa ya jenenge? Lupa, pokoknya orang Jogja ini. Terima kasih sekali ya. Gak tahu alamatnya, tapi yang pesen orang sini mau dikirim ke Jogja. Enak cah, gi enak cahan, apa gi enak cah, es krim sisi lu, tak dia iwang wangan ni, yo po. Kuyu cuci kiki anjay, orang ngerti aku, ni apa je? Bentuk E kan lu, bentuk E. Oke pemirsa ki. Nek iki rasu wong, nek iki memang ini anak-anak PSG dari mana? Ini anak-anak PSG dari SMK Negeri 1 Salatiga. Absen. Ken gue ceritian. Di bentuk E. Alhamdulillah ya dapat kepercayaan. Iya kegiatan nih. Sungguh yuk toh. Hari ini sudah upload berapa kali? 3. Wes telu? Sudah. Tapi nang jam? Mau? Saya esok sampai dong. Enggak, semua kan tak kasih IG sama Shopee sama Tokopedia. Ya. Pagi jam? Setengah 10 lah, setengah 10 terus. Dua kalinya? Jam berapa? Jedanya? Iya, setengah 11. Terus jedanya 3 kali lagi? Yang ini sudah selesai. Sudah selesai? Sudah. Cuma tinggal Shopee toh? Yang belum? Udah semua? Terima kasih. Ini beliau-beliau ini anak-anak hebat ini. Ikut apa ya? Ikut pemasaran di produk bantal Honey Sweetie. Terima kasih ya. Kalian itu anak-anak hebat banget. Wilda kukut, Wil. Sudah jam setengah loro ayai leren, lu jam 2-an pulang. Emang tak sengaja tak bengi-bengi ya masak gedenan ya. Aku mau bar anu lo lewat daerah gunamu lo, Wil. Gilang. Ngene Pak Rofik ngerti? Pak Rofik, sing kuwi lho ngarepe bakul Brambang. Brambang? Ngarep sate-sate bakso kuwi lho, nggon belon kono pasar arah rene. Arah rene belon sidik kuwi ta, gek ning bakul Brambang sing ngono. Gek tanjakan bakso-bakso kuwi lho. Pokoke daerah kono kuwi cedhak. Iya, reti ning aku mang daerah kono kuwi. Mbak Eka, Mbak Nadia, Mbak Aske. Mama apa, Dik? Pringles karo dolanan handphone. Bocah saiki. Tuh. Ya, yeah, my finish. Tinggal satu tok. Gerek ndendung. Mbak Filda terdampar. Yo, ngelemprot cah, masaknya banget sih. Itu rumahnya sing paling ada dhewe ya Bil, mamu ya Bil ya. Tenan nak, dadak numpak anu. Numpak pesawat tuh bisa. Numpak jet set. Nyomai adem sak ke, boleh pas susu udan sak ke banget.
Pino nak nyang luar negeri. Oh ngono, lek nyang luar negeri jadi jane. Mae finish, Dik. Ewangi dandan ya, Dik. Iya, aku ora bisa. Eh, Ibu. Ora. Kenapa teh isa? Ora pete isa, tapi kan isa dandan. Tapi iso dandem. Gak kurang sidik. Di awul-awul, di hoyok-hoyok. Di ikrik-ikrik. Ben maksudnya ben lembut, ben orang grempel. Silikonnya ini aman dicuci ya guys. Aman banget dicuci ulang, dijemur. Nyapa Han, ya Allah, hidup. Kancana Mbak Filda deh. Lagi? Ya misalnya Mbak Filda ngelemprot buat yang duur tapi sumuk. Sumuk, jari pemirsa. Sumuk ya kipasan kamu. Tapi emang rada sumuk ya, mau ya? Ya. Besok mau sih. Nyapa deh sama ini. Kayak kurang satu kali tak kayak didandam nih. Emang harusnya emang kayak gini bisa di waya di swear-swear ngantak lembut kae. Cekeman. Apa di lebok neng sarungi neng bantal lagi gampang iyo, noto iyo, empuk iyo, luweh apa ya luweh lembut orang grempel nek dicuci pun gampang. Cuci pakai mesin cuci yo, mesin di hoyok-hoyok mbek tangan yo orang sih jadi ngukur ngemut banyu. Pokoknya intine bantal-bantale, bantal boneka ke kabeh aman dicuci, aman dijemur. Cek kayak perang siji tok siji. Ani iki lho. Mulai. Lek nipo lho kuwi kok Han HP-ne Han? Pak nyamuk. Tara! Wes bar pemirsa, gari nganu apa kuwi? Dondomi ye, sik mblompong kabeh. Urung didom-domi. Iki sik bolong kabeh pil. Dan tapi pil yo. Isara pil. Eh. Pil dah bingung tak kon dendemi bantal pemirsa. Oke, lanjut dendem. Dendem pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dendemi ngene iki pil. Tak iki iki. Modele. Iki kan ngene karo ngene, iki ngene. Lipok ni ini, ini terus ini kan kudu karo sak rene ini. Ini kan kau tak tarik jajal linggo dulu. Ini karo kene podo. Belum dipati ibu rodok ra ketoro. Ini. Ini to, iki tak tarik. Kan? Hilang kan? Apik ta? Iki lagi ngono pemirsa aku lagi. Dondom sih, lanjut dondom. Karo momong. Dek Hani dud gendat gendut. Wis gede kok ngono. Oh, Dek Hani wis gede. Gawe vlog tutorial apa ngono ya, Fil? Iya. Awakmu sing nyuting. Tapi enggak ngono kuwi enggak nganggo anu sih apa ya kaya gawe si skripsi si apa sih ngapain ya. Ngono-ngono ya? Iya kan. Kena aja bingung. Oke. Yo iki rapopo ya pemirsa mas yo konten receh, konten amatiran kanggo aku mergane iki yo mingkur tak nggo apa yo. Iki nggo belajar. Belajar nganten yo terus sapa ngerti jadi cuan yo Pil yo. Iya. Jadi berkahe Ina. Iya.
Ayo, alhamdulillah pemirsa. Rumit nggak anu tadi? Alhamdulillah, my finish pemirsa. Iki my gerek. Apa? Gerek dondong guling. Alhamdulillah. Suwe ora. Apa kuwi? Ora nggae konten, ora nggae konten isane ndrodok. Ndrodok gemeter, campur peter sisan gone. Allah, wis ra popo lah. Bismillah wae lah, pokoke lah. Kerek guling tok bisa. Au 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 au. Dondom, dondom, tukang bantal, dewe ane dondom. Dehani, sampean kuwi nyang apa? Mesti oyang aku karo Dehani. Heh? Wong ditakoni kok genten takoke piye karepe? Ngawasi. Finish pemirsa. Hey, alhamdulillah hirobil amin. Wes bar pemirsa le dondom alin jahit alin ngiseke apa kuwi silikon yang bantale yang sarunge alhamdulillah. Ini ada 6 bantal 1 guling. Iki pesenane Ibu Anik Jogja matur nuwun banget. Wes pokoke matur nuwun kabeh pemirsa sing ndelok vlogku. Vlog recehku, ya Allah, ditemani karo anakku sing gih. Wis ngono wae pemirsa, wis matur nuwun banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.